view-ne kae. View-ne ndingi kuwi. Sekae wainem kan ning kono. Nah, ngene watu apa jenenge karo watu kali po. Iki. Karo watu apa. Ini iki. Kecake video apa kayak kewan di video kayak jeblok aku. Video apa tuh, Nak? Tawon. Hah? Tawon. Oh, tawon ya. Video tawon nih loh. Tawon yang kenur ya kayak itu tawon kok. Jadi apa? Anu. Nyapa lagi kayak dijak Rene gitu. Terus baru tak omongi gak paling nak dijak Rene dene yo seneng. Iki mesti sopo nang dekne najak ning kene. Masakne lagi gak dijak. Tapi ngerepotne minggu. Makane. Apa pas? Ya aku wis ngomong nah. Kok bukan ngomong terus. Wainem, Bos. Wainem. Dipikir iso turu Gak iso, tenan. Kabeh gak enek sing iso turu iki. penyesuaian. Hazel saya ini rong tangi berarti dek bengi ora turu. Masa-masa penyesuaian. Jarine mbak bapakmu. Apa kudu turu anu telat ya ngono. Apa ndek bengi iki kecepetan lek turu ngono gak iso turu. Jadi pengen mau balik jam berapa? Karo. Aku ndek ning kamar jam berapa? Jam 11. Jam 11. Jam 11 sama wajib gedebak-gedebuk kok. Tapi temenan itu kan main kartu noy. Iya. Ya main kartu terus ning pawon Berarti di mau ben. Seleh. Enak dia terapi nek wi. Sikil kepok maling lho. Sikilku karo sikilane padha bos ya kepok maling, Bos. Gawedi. Gak apa-apa. Marem to malah ngenonyo di nyaduk wong. Wis lah ya, untuk asten. Aku tak lanjut lah. Lanjut pas apa ya, Bu? Empuh. Pokoknya. Jadi kan mbakmu kan ngerasani mbahmu. Terus rasan-rasan ki, Bos. Terus Perkara kira ngeresi remahan kayak kuaci utawa remahane kacang. Dene terus sambat aku. Aku dikongkon bae ngresiki. Ngono. Terus dene njupuk vakum. Dadi ngresiki lantai siji cuma njupuk teh karo ngresiki remahan ki iso sejam cirine. Jere dikongkone kuwi. Oh. Tak enak tol, lancar wong dene mangane ngono kuwi. Dadi nek kowe ngresik lantai siji ya menisan lapi karo resik pisan ya remahane. Aku ngono to. Wis jam meneng ae. Ono, Bos. Nerang nih, Neni. Engko ada wong ning frame nek engko lek ngeblok. Kita mau jalan-jalan saja. Lawar iki. Nah, iki jenenge gak terapi to ki. Iki jenenge ya Sing kelet ki sikilku. iki jenenge menyakiti diri. Iki lho. Iki lho. Tapi awal-awal gak iso kok loro to. Lawar ki tenan lawar iki. Iki nene iki edan iki nene gak sido nae aku. Jenenge gak terapi. Iki jenenge ya sikil caku. Arep banyune ben kon sik. Delok tanduran. Emang moto apa? 6. Iki enak buah, Bos. Buah apa nak wi? Buah apa? Buah apa? Iki Blackberry. blackberry. Aku mendelok Blackberry apa raspberry iki? black Oke, black. blackberry. Enak buah, Soalnya Bos. aku ndelok ning iki blackberry terus iki ane
countryside. Ini daerah lake kene to. Heeh. Kuwi. Ancen nak iki kan Juli iki Heeh. gong wayahe mateng, tapi matenge engko paling Agustus September. Tapi kadang iso luweh telat daripada daerah liyane. Soalnya kan adem. Oh, bukan bos re. Main wis resort. Dingi. Lanjut ban. Tutup lawangnya kan no? Tapi di ini wes ekspor. Ya, dingi tapi wis sih. Apa-apa? Apa makrono munggah kono. Mungkis ngene. Iki rono nek. Gak nek. Iki rono nek. Kena kayane. Iki apa? Nggih. Kayak hol. Kayak nggih. Heeh. Kamu sini kono ya. Iki ning kene dijare turune ning dhuwur kene kamare. Iki lho nek bunga bagus sekali. Bunga mau ngelek karo pitik ndi to? Lek nyolong pitik ndi? Lek nyolong pitik ndi? Gak ero. Kono to lho. Iso ada pitik disawati. Iki lho nek Tapi iso anu ning kene ya. adem to soalnya. Ade nandur gak iso nek iki. Pancen kembangane iki akeh sawange deloken. Iki ya sawang. Duduk sawang wi. Iki bunga apa ya? Kayak kembangnya kok lucu amat. Bunga apa gak roh? Bunga apa buah to nek iki? Bunga apa buah? Gak roh. Tawon kono wong-wong dintep ya bar iki. Iki bunga apa nek jenenge lali? Iki jenenge bunga apa? Sing gede iki to. Heeh. Aduh lali. Duh, lali aku. Kene tuku tapi lali. Ada bunga. Ngono kuwi. Wis perang. Kom. Kainem cik foto bos. Tak fotone apa peta? Tapi nganu panas nah. Keren. Saya motorin mainem bos. Cepet selama tahun. Potret apa? Sembarang. Oke. Foto siji, loro, telu. Nah. 1 2 3. Lah. Awane 1 2 3. Aci. Wis bos. Kayak motone Princess Nani Saraswati. Tinggo wono power bank. Kene-kene nek kewan apa ora tak wedi nek. Aku iki wedi lek nek kewan apa. Kewan-kewan. Iki berburu ning kene jane ya. Iki cocok iki panggonane. Diduk iki cocok ning kene. Aku wis gak cocok blas. Aku ya akeh wedine. Iki kembang apa iki? Tuh gak ero. Anjuk kok rame wong nek. Nek lagi kok patokan apa kuburan? Hah? Gede. Lah apa? Kita nggak batas apa. Tak kuat tenan kuburan kok kae. Jero sopo. Bawa kok ngono kok patoke kok. Iya apa jurang to? Jurang apa? Berarti tembusane sing ndi iki. Heeh. Rene. Iya. Kita jalan ke tepi pantai. Danau deh, ora pantai. Danau pribadi.
Mau topo ta caki? Kebetulan lele arah mulai rono. Badalane pulang kita ke rumah tadi. Ke rumah. Mau aku sing tahun ndek ngenane tutup tahun iki. Kuwi yo ning countryside. Karo bosku tapi luwih cedhak paling sekitar 3 jaman. Balik iki 5 jam lebih. Numpak mobil. Numpak sport 3 jam. Ayo toh. Untuk apa? Oke lho, nah ini kan golek kilo buah kilo. Buah kilo. Raspberry kilo. Raspberry, oh ki blackberry deh, ki blackberry. Ada tawonnya, Bos. Ada tawon. Mbok pangan toh? Yo ditutune wong akeh to. Enak to. Enak. Tapi kong gede-gede. Ada iki liyare ora gede. Ya wis semene. Iki lho, Bos. Nah, Cilik. makanya lo wong luar aku ndelok ngono kae. Iso sampai metik-metik sembarang barang kae ternyata yo urip tenan, Bos. Tanduran iki. Ini iki kena dipangan. Ini duduk pakane ulo, apa ada pakanane ulo. Duduk apa lek ngarani iki lho, jek abang ngene. Oke, jek abang. Wis ireng. Wis mateng. Padahal nggo plastik mau. Lah arep panen apa piye ta? Kok koyo dianu wae kok. Arep panen arep nggo plastik iki. Mainem. Padane. Jero-jero mateng tuh. Lah jero-jero mateng ana tawone sakmono mbiyane kok. Tawone iki lho akeh. Oh, tawon nek gedulanan. Padane kenur. Kenur tawon gedulanan, Bos. Oke raup barang iki. Aduh yo gak iso to. Hah? Nek duri. Ya enak rene akeh. Lah tapi iki gak ditutup. Wah, pas ditutup berarti. Lah nyapa? Wow, berarti dia gak iso rono. Masa? Yo, kayak ditutup yo ora iso rono. Lah sing bukane sapa emang? Karo Lah ndek sing nutup sapa? Ndek yo kene sing nutup yo kene sing buka. Tapi yo mbah dah lek tengah wengi. Gak ero. Please be aware. Over the summer month of blue-green, you and your dog swim at your own risk during a bloom. The third way estate take no responsibility. Contact the information agency. Oh, enak uang nek jebule. Anak mobil ini kono, jadi adewe gak iso mudhun. nek ono gak iso mateng. Tidak ada. Yo. Malah gresek buah. Tapi dia mangan pada tuh. Mangan. Enak. Legi prosoku. Tapi jerone koyo isine gede. Kok keracunan piye? Menawa keracunane kari. Paling ngomong mencret ya. Kok iso? Main nemi sekarat.
Kuwi eneng, tapi aku wedi lek kena sikilku. Bos kuwi. Kan ngono ya neng. Di jero-jero kono. Iki lho. Bismillah. Yihi. Ini matang, Bos. Yihi. Amit ya tawon, sik ya tawon. Kan wis matang, wis golek sing entah ae ya. Ndak piro? Kresek. Arep nggo kresek iki jare. Nah ini arep nggo kresek, Bos. Aku wedi lek diintep tawon karo kelo nyokrok rine iki lho wedi. Gak berteman aku karo barang-barang enakan ki. Au, takut. Ki kemana awane neng kene apa neng sebelah? Ning sebelah jare nama sebelah jare. Enggak. Ndak nyebus. Ya. Kita akhiri. Aku kesel ya. Ya nak, wis ya. Say bye-bye, say. Wes, bye. Bye-bye.